Bolo tak info menuju ke spot mancing pondok. Nah, iki jembatan Genuk. Nah, iki jembatan Genuk kondisi ini iki isih lurus terus bolo. Nah, pokoknya iki nurut dalan iki awake dhewe iki dari arah Wuryantara, dari arah Wonogiri menuju ke selatan. Nek dalan iki raya iki lurus terus iso tekan Romoko, Praci dan sekitarnya. Ngarep ki lho nek toko kelontong Butini iki lho. Wah, ngarep nek toko kelontong toh. Ada langsung tekuk kiri polo. Nah, iki lho, tekuk kiri jalan cor-coran iki. Jalane iki polo lurus dalan iki terus pokoknya nuruti dalan iki terus. Nah, pokoknya lewat kene iki, tapi lewat neng pertigaan Sumberjo kae yo penak polo. Dalane aspal. Aspalnya apik. Tapi iki nek ke arah Wonogiri tak kira ya penak cedak metu kene iki. Nah, iki masih lurus lagi. Jalannya agak senggeronjal-geronjal, tapi ya bisa dilalui untuk kendaraan sepeda motor maupun mobil nanti bisa langsung ke lokasi polo. Nah, iki Gapura iki cek lurus terus. Nah, iya, oke. Pokoknya hati-hati polo. Nah, iki rada tak banterke wae ben yang tekan lokasi. Nah, iki wit trembesine gede banget iki. Nah, lang teko pokoknya kita lah nih cor-coran iki terus bolo. Nah, pokoknya hati-hati bolo. Neng iki neng masuk perkampungan. Nek nganggo sepeda motor ya hati-hati. Nah, jalannya ya gerigi. Pokoknya lurus terus iki mau. Sadu banget toh pemandangan. Nah, ngarep iki bolo. Iki nek Gapura iki toh. Gapura iki awake dhewe langsung tekuk ngiri. Nek nganan rono neng Sumberjo. Nah, ada tekuk ngiri. Dalane aspal apik bolo. Ya kerusak-rusak tapi sidik tapi ya nek guru sepeda motor ya lancir, mobil ya oke. Nah, iki gas terus pokoknya. Pondok Sari. Iki spotnya spot terviral nyoba minggu-minggu iki bolo. Jadi parine kuwi pari kelep ngono lho. Nah, ning kono kuwi dalan. Nah, iki lewat kene iki wis lewat dalan lawas bolo. Dalane lawas iki to sebelum ada pembangunan waduk Gajah Mungkur. Nek sampean engko tekan kono to iki lurus terus ngono iso tekan Simpang 4 Pasar Wuryantara lho, Bro. Tekan kantor kecamatan kae Simpang 4 gede kae. Nah, kadang nek iki nek banyune wis rada munggah ngene kan ora iso dilewati ning sebelah jembatan kono kuwi. Dadi banyune wis ngrendem kabeh, direndem banyu dalane. Nah, kalau adik-adik kae bar mancing riam sih melu neng viral neng spot pondok. Nah, ngarep kae wis teko bolo. Wah, iki mobil nek sampean arep nggawa mobil apa nggawa tank ngono ya iso tekan kene iki. Ngono ya bolo, tak info rute dari jalan raya menuju spot Pari Keleb Pondok Wuryantara Wonogiri. Iki wis tekan, aku tak golek parkir dhisik. Nah, saya tak golek parkir sing penak. Wah, kene kosong iki ya. Spot Pari Keleb lho ning Pondok Wuryantara. Oh. Sing mancing deprok-deprok ning dan pari-pari. Deprok. Ya dah. Lah. Neng kene iki lokasine. Ya gas ki. Rame banget lho. Dari tengah kono ya ono. Lho, sing mancing gur ning deprok-deprok ning lho, pinggiran iki lho. Pinggir sawah. Yo parkir itu. Dua. Ya. Dua, pemancing gitu. Yo gas ki ning pondok. Dalane penak banget lho. Si baju gur deprok tok. Iman-iman marine sih. Si mancing.
Ini ngisor pari-pari lho. Spot deprok. Kono kuwi ndelik kon jagung kuwi ya nek. Sadu biang iki. Pak iki lagi pasang ganco. Iya, ganco iki. Niki apa lho? Gaske.